tendangane si sapa Hendra iki nek ra obah ngono ra betah tenan lho. Awan coba wae. Tak empet-empet tenan lho Mas kat sore iki. Sepet-sepet sawon entah. Apa maksud iki? Ya ngono kuwi. Monggo Mas, bae musik. Podang kuning. Monggo sing badhe beksa. Monggo boten sak isin pumpung isih wektune. Menika podang-podang sampun katur bosku nuwuni pamundutan kalau mau. Mbok bilih badhe ngersakaken malih napa?